Sepi meneng wae nek ra takar meneng ngadeg-jejeg meneng ya. Ngadeg-jejeg meneng ae nyang renteng iki ditinggal kok sih. Lah sing entekal aku karo mangun digolek yo. Ha iki cemplon karo mangun iki. Polisi golek yo aku Pak. Lah sapa Udara alias Udawa. Pukul Pak. Pukul 15.000. Oh, 10. Ndi dite mau? Oh kuwi ta urung. Kalingan wae. Ra kene padha ngedan wae iku. Padha iki. Lagu tau turu kalingan Margona. Siji Margona loro Dita. Telu Sumiati. Oh mangun jalan teko. Ayo ora macam-macam. Darle. Tiba tangi turu ngimpi. Iyalah, ngimpi petuk bojone kancane pernah lah aku. Tenan andane. Ama coba ngatati ya. Ya? Terus ganti liane ya. Pemangi 10.000 Mas 3. Langsung Mas. Sekarang gak ada ya 17-an loh Mas. Pukul 10.000. Nah, tawa 10.000 pukul. Tebono kene. Aja dudut lho. Aku ngerti-ngerti dudut aku ora kerasa. Ya. Pemangi ya 10.000. Sek sangang pulau. Pukulnya jadi rapak cepat. Pukul ini sih. Saya 10.000 lagi. Pengarum. Ya sebentar. Posek mas. Cek ya. Posek posek. Kau tidak duduk aku orang ngerti. Ngono orang ngerti jurus cepat cek kau cari ini. Cek 10.000. Mana sih? Sek tang pulau. Alas kupet. Copet atau gopet? Setang puluh. Pewangi, pewangi ada. Ya. Setang puluh ibu. Pewangi, pewangi. Anggup aja jangan lagi gitu nih. Patah udah bang gue lagi manggil aja udah warna. Pewangi, cikok ya. 2.000. Sing bukaannya sana nggak? Tak yo karo siji. Telu ae kok. Sama-sama ada. Oh, digagahi ngono lho eneng. Kowe iki sok kowe bagus lho kaya aku nek tak kei modal gelem ra. Modal madul. Mau tak ora arek ngono? Kurang siji kok. Ya. Wis kowe meneng wae nek ora tak meneng ya. Ngadeg-jejeg meneng ya. Ngadeg-jejeg meneng ae. Nyang renteng iki ditinggal kok sih. Lah sing entekal aku karo mangun digolek yo. Ha iki cemplon karo mangun iki. Polisi golek yo aku Pak. Lah sapa Udara? Alias Udawa. Pukul Pak. Pukul 15.000. Oh, 10. Pikir ora duwe Mas pikir dereng ajel. Palu 10 meneh. Pulo. Ora ana ta? 10. Mas tuku dhek. Ya tuku neh ora apa-apa dhek jan. Mang ewu. Ya ora iso. Ya atas pan kene nggone ndo susu tak gocek. Sudah 5, sudah 50 gede lho iki. Bola balik. Saka tang pulo selawe 20 malah 10.000 tuku neng. Ngapa lu 7? Mang ewu. Piye? Mang ewu. Mang ewu. Bola balik. Mang ewu neh. Ora sembarangan iki. Mana? Mana mana puri? Sisi mangai bu? Mangai bu? Sisi mangai bu kaya? Sisi mangai mana? Sisi mangai bu? Sisi mangai mana? Sisi mangai mana? Kita jadi tadi. Mangai mana? Harus batu tadi 10.000. Menunggu siwe-siwe gelem. Orang kamu tawani terus aja gelem. Mau tak nggak sampai nurep ya total. Aku bagusnya ya mau. Motor. Motor apa? Tanya ngomong nggak gue arang-arang kok kayak. Oh, ape kok lah ya? Mana gue? Motor apa ya deh? Motor ape? Kembang ya oke. Iya. Tapi kok mangun gue ngerti? Mangun mana? Maju. Peratu tengah, gue beri sing tuh nita kita ya. Astagfirullah. Gunting. Gunting 10.000. Nama nih? Batu. Batu. Gunting ah? Eh tahu tuh? 5.000.
Pancen arda kali to, Bro. Pancen aku bajiri to. Sik 10.000, Dik. 10.000. 10.000 gunting. 10.000 meneh. 10.000 meneh. Sini. Mangga mana? Ya. Sepangewu kae. Loro. Loro 10.000 aja tak jiko ditek kok. Ora. Ditek dicekel. Pak Kiai. Mangga mana? Mangga mana? Ana. Jane. Si, aja tak idak-idak kuwi. Ku didol kon rada mundur ngayal. Bocah ora. Ditek dit 10.000 barang ora rumangsa. Bos menang bae sik urut ya. Lancang yo. Wis kae 10.000 barang lari mongso. Ayo nembuk salah sik kok. Jaga-jaga. Musong kopet terus selawe. Nang kerumun kok iki. Lah iya lah aku ngene kok malah cerak-cerak. 10. Sepatunya pada aku lah Mas. Nembuk salah sik ya. Pada. Sama. Sama ya. Kita senasib Mas berarti. Kami murah kuwi. Hah? Murah ora apa-apa ya. Selawe. Pe padine ndelak ku mung lirike rene. Ya lah ya enggak gerah. Ya Allah, sepuluh. Oke, balon ketemu. Aku saya ya. Alah. Balon kok ati. Balon apa? Aku yang lirik kono gak aku. Aku cemburu ya. Ya di bo. Nganu mentep dowo wer. Udah bojoku ning aku cemburu. Pun erung wajar lah erung lak dulu ya semua. Kowe ra masuk ya. Ya apa? 75. Siapa? Pitung puluh. Mari kita kirik kawin ni. Pitung puluh. Orang utung-utung anu kuwi. Pitung puluh. Jitu beranyar ngayar. Pitung puluh. Orang kundi buli ya lu ngawan. Pitung puluh. Sewita seket. Petang puluh lima. Petang puluh. 30-nya 25. Yaudah. Rang puluh wes. Loro. Halo rang puluh. Rang puluh loro. Orang isah. Masing cilik-cilik ya, loro 10 kilo, cilik-cilik iki. Iki limang batan iki. Ngerti na? Iki. Kandani kok. Ya, loro 20. Wah, karek kandani 5 lah sudah. Ketara. Ketara. Akhire ngene ketara gelagate ring guyang-guyung ngene ketara kok. Tung. Wes, kate 5.000 dibuli terus. 35. 30. Selawe, dah 20.000. Wah, eh diantenan nih gemang. Ya ben aku nyatane artuku ya mung ra sida ya. Ah dhuwur piye? Ang loro kok. 15 ana mungkin. Masa siji 7.5. Enti. Iki 15 sifat ya. Ya nya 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 20 nya nya. 20. 20. Wong kowe ra krungu ana wong ngomong 20 dibar 15. Kowe rada rono sithik ngulu. Aku ngomong iki dadi ra luwas rada rono sithik waket iki. Iya. Wis gagejarane waket iki. Iya. Setelah lari. Sampane 15 ya. Lho tenan to wong ngukeh ngacung to jutan. Anggere 15. Aku ngerti gelagate ketara kok. Iki urip ora ya ora ngerti ya. Ya mbok ora ngerti. Urip-urip ampun ngawatir. Ora urip jalke mriki ra entuk bakule mang setrum ndase wis. Oh iya. Lah ngerti mulo. Sik bos urut menenge ndak bingung. Sik mulai raon to. Iso 35 sama ya? Kene. Iya. Ki lampu wong loro, Dik. 35 meneh. 10. Meneng asik. Siku ndak ulung le. Sik meneng wae sik ya wis mudeng. Liyane apa Pak liyane? Apa ya rolas iki? Gede, barang gede. Mas iki rolas ya, Mas. Bu jane ngerti dhek ta Mas kowe iki? Gede, gede. Meneng ae ya, terawat ya. Tenang kali ya. Meneng ae sik kok. Urut ya. Ya, tenang ae. Ya. Ya. Selamat sih. Bang. Tangane iki lho. Ya, batu. Ini lampune. Lampune ndi? Lampu kecil. Lampu kecil. Nah. Bagel ya. Bagel cuk. Ah, lantuk bae untuk bajing ya padake. Hah? Ra iso rapi tak nganek-nganekke jan. Dite sapa ki? Oh, telek, Ding.
Mulai sana. Bisa telu lima. Kok mas, tak nasi duit muka kok. Malas mana, loro? Mana ya? Ya. Oh ada. Maaf. 5.000. Selasih. Lima malas mana? Di. Malas mana? Selasih lho Pak. Wes. Jadi liane. Sak gelemku kok. Oh iki gon-gonku dhewe kok. Kowe tak main iki ora ngerti gen penasaran sik kok. Kowe ra mudeng bakul lho iki. Selasi-selasi. Nah iya lho. Kowe ora nduwe feeling blas kowe iki. Kowe njaluk bojone langsung dijujuk ngono. Ora nek ora nek kembangane. Eh, ya paling orang Mbak Markona kuwi pijeti sik Pak ngono. Ya Mas ya. Pijeti sik ngono. Ha kuwi syaratte kok. Apa pengen penak apa ora? 70. Orang ngawur, Mas Eko itu lho, pinter pitung lho lima, 20 bat lho 20 bat lagi pitung lho lima deh nah, orang potong pitung puluh wes pitung puluh, sewidak, seket petang lho lima bayar petang puluh tukuneng telung lho limanya, telung puluhnya selawe itu lho oh selawe bener niat kentil mendek gelem oh, iya rasa gede mas gua ada gua kan tukune gede gua ada cara niki ngono kuwi dadi kadel nganggo feeling ora mung usruk dodol usruk nganggo feeling lho ngene pake feeling aku tak jarak maningen penasaran sik kok ora ngerti feeling kuwi numpak pit motor buta nyruduk wae no maju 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 muter muter kok Sandrina men film gak jalan kembali lagi, rawur ya. Ampun nggak mati. Berarti bakal cek setrum dah sih. Iki ini aja. Ya. Kita beli. Hitung pula, sewita sakit, dah beli baca. Patang puluh lima, patang puluh udah 30.000 bayar. Ya udah, selawe bu. Loro, orang puluh empat lah masih. Selawe. Gak ada ya sudah, jalan sesu. Ane bu, sewita. Aku sepuluh loh mas. Tak jaga tamlo selawe romlo malah 10.000. 10.000. 10.000 mana? Kane pun gue ngelapi. Ngelapi motor apa? Pit motor. Kayak murah. Berarti, berarti sih. Padahal mana? Ngelapi motor lah. Kane pun aku apa yang? 10.000 mana? 10 mana? Di tes apa cacat tikus ya? Sebelum mana? Ini di temanmu? Hukum itu, udung Kalingan pai Rakyatnya pada mengedar pak Pada ke Lagu tahu turu Kalingan Markona Cici Markona loro Dita Terus Sumiati Oh mangun jalan teko, ayo orang macem-macem Darli Tiba-tiba tangi turu ngimpi Ya Allah, ngimpi pada bojone kancane pernah lagu Tenang, ada Amas coba ngatati ya. Ya? Kalau juga selawe bu. 5.000 nya, potong-potong langsung nya, wes. Langsung ngono wae ora nyang-nyangan 5.000. Wes meneng wae kowe. 5.000. Mangguna. Adite garene sik tok nang kok. Adite rong kita kok njaluk barange ya. Apa darane nyang? Buri ora ira nggo dhuwit wirawiri ngopo? Ya masih. Sing lur iki. Nah, sadae ngono. Ice lho iki. Ya, papa sedian tenan. Iya, selentek. Ha. Ndi wong e? Ha. Wah, kuwi ta? Ya. Jiwa gede kuwi. Ya. Eh, makasih. Mang Una. Bakul iki carane ngene kok. Ana le bathi, ana le rugi, ana le baul. Mang Una. Ya gini. Ini gini ya. Woi. Mang Una. Halo, kalau kira itu. Nanti ambruk resiko kowe. Tak ngono kok. Gini. Potong apa? Oh. Nah. Iya, deh. Kowe bareng ngene ta, deh? Allah, kaya lemes. Oh,
Kadene lemes ya, Dik. Wong emas e kene barengane jare ya lemes kok. Yes. Mas e kene cilah jam 100 munjel bulan. Ya. Ditumjah lho ora Mas Ben. Rek gas. Heeh. Mangga Ibu. Papat langsung. Warung ya sing ngerti kok. Are ngomong telu warung ya papat. Ora iso nek mau papat ya wis. Papat mangga Ibu. Oh tak gua lu monggo. Oh gelem. Gelem. Ah iya. Iki jitu pilih kari jenenge Ayo Tobi. Ayo Tobi. Kae-kae ya, Di. Ana Ibu. Ayo bolang. Ayo bolang ya, Mas. Mangga Ibu nah. Rana? Apa kok ini? Ya ini tidak bisa, badi ku siji kok. Baik, baik. Ini tambah ini ya? Wah, tidak bisa. Dah. Badi siji kok rawuh lah. Berangkat tuh? Hah? Berangkat tuh? Berangkat tuh, Ben. Urap dah kena. Oh, tidak bisa. Kita gubat gabit. Arma? Mana ini? Beri. Oh. Daripada tak kayak gue mending tak gue hadiah. Tak kayak gue udah meri liane. Mending tak gue hadiah apa? Ora tak gagas. Ya. Bojoku jenenge Sumiati. Sumiati. Kalah dise kok. Nek anu ku dicepet. Ngajar. No, tak kayak ingon. Hari cu, hah? Ora iso. Ora kabeh padha melu-melu. Ana pertanyaan. Pak, ayo Sumiati rek. Sumiati. Ya ora iso. Sumiati bareng kok. Ana pertanyaan. Enak men langsung dikeki nyo. Padha karo nyo-nyo. Enak men. Kabeh kanggo perjuangan ya Mas Mangun. Tak kok Mas Mangun kuwi. Wong ganteng sugih wae ya. Mangun jaya channel jos lho. Anyar tapi tak akep jos tenan. Terlomo. Wis kayak bola Bali. Mosok. Tangi yo. Ngutangi to? Waja ngono bune kelas ya, kelas ngono wae. Mangun jaya. Jos. Jos lho yo. Mangun jaya. Jos. Piye to iki? Hei. Kok ora ketawa yo. Ora ketawa bedhek kowe ngerti kok. Ini sing perjuangan aku pertama kali gini ku serane tandingnya bang sampai sekarang udah 5 tahun lebih hubungan ini hubungan suami istri sampai orang masih hubungan hubungan kerja memasuki ngono kono itu ada ya tiga iko tak juta 200 300 boleh ini juta lu gitu begini iki ya ya dite kono barang asline ra ketang sithik ya ning ra ketang sithik maksude ngono kuwi ora kabeh kabeh ra mungkin no apa ya kelas ngono yo sithik-sithik yo butuh kelas ayo Eko Prima Jaya Eko Prima Jaya Ki Margona iki wong e ayu ya. Boneka. Boneka kaya boneka ayu tenan. Bojone kae dikenalke Pak Joko ya bojone kae Jo Sembrono. Macam-macam sebel mbun-mbunane. Bahaya sebel mbun ilmu gaib pengasihan ya. Jaran goyang semar mesem. Wah. Semar Nusantara. Ya semar Nusantara. Bergoyang goyang duduk di kursi goyang sendirian. Margona channel Jaya. Margona channel Jaya iki oh, yeah. Bener Jaya bener lah aku aja ngasih kono yo namanya aku ngono namanya aku bae aku wong cemburuan aku ngerti gelagatmu ayo kelasi aku nyawang aku ning anu rono sendiri eh ora didel tegal mu ayo isolasi entek udu meneng ae sik udu mari mas mari si bareng wong mau isolasi ning kok mana entek iki tanggo sesuk kok iki. Aja nggo sesuk kok. Hanya. Entek. Entek karo iki tok lho. Semola. Tak dadi ketok ae lah. Dari Purwokerto Mas ya? Ah. Purwokerto. Purbalingga. Udu. Lah nyang ora ngerti baca kaya iki. Oh iya. Nyang ke priben mbah kaya iki. Hari Jumat hari ini potong kuku termasuk sunnah Rasul mungkin kula insyaallah potong kuku siji ya dewek isik. Hari Jumat potong kuku sunnah Rasul hari Jumat mandi keramas wajib nek bareng karo bojone ya. Nar Jumatan. Bojone mau.
Jadi bang, ya pada ya rawol ya ngamur buang. Bujoni bang, bujoni dewi keramas sama bujoni buang. Ya bujoni bang nyilem saya telung tidak telung bengi kungkum mono ya. Buang kau sisan. Selawe rong belum malah 10.000. Mangai bu. Dah mangai bu. Lurus 10.000-nya. Nah, telus 10.000 wes. Ya lurus 10.000-nya. Emang ngono lorongnya? Wak gua lo. Ayo wis. Ayo gelem mang wedak kae loro mangemu. Piye? Mang loro ni. Masuk. Masuk. Oke. Wis esuk. Dari Jakarta ya, Mbak ya? Bandung. Bandung. Bandungnya mana? Bandungan. Ciawi. Iya. Ciawi iki Bogor kok. Ciawi iki Bogor aku pada daerah ngerti atau bodoh ya aku Mas. Kene ku tahu. Kene tau rono rene rumang sawu utan-utan tau nyile anda bareng telang ra tak baleke kok. Ngopo? Boleh uji. Nang mulai Bu. Kalau bola selawe 20 malah 10.000 nya. 10.000. Ah 10.000 telu. Wah dite 100. Mana Mas Yu? Menang ya, menang ya. Marah di syuting. Kuwi pas guyang guyu jadi syuting kok. Nanti Mas. Makasih ya Mas. Ya makasih Mas. Aku mau senengannya gocek kok Mas. Nanti 5.000 ya barangnya tereng. Wes. Budung, mangai bu. Mangai bu neng ngacung, telu. Tak buri. Iki mau udung tak tapa ke ya? Wes tapa ini neng rapa ju. Budung baju. Yang murah baik. Baik pun murah loh deh. Regane tiba berapa cah? Hei berapa cah? Pundi. Anak kono yang meledak nek banter. Ora. Ya nek ngenemu gabitno kene sik ayo. 75. 70 swita. Gede lho Mas. 20 watt lho. 70 swita 50, 30-nya, 30-nya, selawe-nya 20 itu sisi. 20. Model terbaru lho Mas, 20. Loh. 20, Mbak. Bojomu kandhane ono, Mbak. 20. Ya segini wae, rong potong tukunan 70. 35. Ya 30-nya. Ya selawe. Anu ding 30. Kleru. Ndak kira mencel-mencel. Selawe. Berarti ini channel Ayu Tobi. Cemplono mencel-mencel. Ayu bilang. Pada mana? Selawe. Wes selawe gelem. Yo. Selawe. Ulo aku. Wah, ya ora iso. Dah. Tapi ye. Bekah radol kuwi. Silet gak ada tuh. Pulpen. Swita 5. Pulpen. Siji regane tak hitung 3.000 ya, Mbak. Ji 3.000 ya. Mereka MPEG 3, 6, 9, 10. 11, 5. 11, 6. 8, 9, 10, 11, 12, 10.000. Selesin. Bayar. 5.000. 5.000. Mangemu. Eh, Pak De. Kowe kowe dengki tak denger ta, De? Dengki tak denger, anak anu njedel nak anu ora. Pas siluman. Siluman nang jejeg nang buri arek iki ngopo? Mbak iku. Nah, Mbak. Ah, 10 mana? 5.000. Enggak bisa. Sing gede 30 watt, 75 armo. Boleh pan 10.000. Ya. Lek gede 75. Selosen. 70 swita 50. 75. 50 dah 30.000. 30 watt. Mereke ndipo? Oh, Mas. Pulpen 10.000. Mboten medu nek niku. Pun pol kok diduk angel. 30. Makasih Mas, makasih. Ya. Tati ya Mas. Pulpen mau mana, Lur? 10.000. Kembali 10.000. Blaser rong sanak rene. 30 35 30. Wes ngene wae, wes selawe gelem ra nyok. Ya udah, 20.000. Gede, 30 watt Mas. Model terbaru lho Mas. Kamus lho mereka jimat kamus kali mosodo. Pintu kayu jendela kaca bojone ayu bejane kanca. Penak kancane ra gelem rabi dhewe. 10. Ya. Mengarak nunut wae ra udu. Besokmu jek Pak Cemplon. Ya. Besok 15. Heeh, oh, 10 Mas. Sing nek mundak barang gelem ya, aku badhe kok akeh. Oh. Makasih. 10.000 besok. Mondar, Pak.
Budi, 10 mana? Rana, anak uang nih ratuku. Pada orang boleh mana? 30 bat. Boleh loro siji romat. Rang boleh? Ah, romat siji. Rang boleh mana? 30 bat. Anyar nih. Boten lungsuran anyar. Kah. Pada mana? Rang boleh ibu? Pulpen. Pulpen deh. Dua tak ting celorot. Teng celorot negara Indonesia sih negara makmur joro-joro al sini tenan gue nera percaya gue udan deres kayaknya ngalas ruban gue biji kelengkeng luru karena gue pacul yang ngono ngising ngono biji kelengkeng cemplung itu uri kelemah rong pacul jarak 10 tahun Bali Indonesia woh kit 10.000 kerasa kayak gratis kembali 10.000 Kalau belum mana? Selawe dah rong buluh pada. Rong buluh mana? Ragelam lebu. Iki peluru pitung puluh lima, 20 bat. Pitung puluh, sewita, sakit. Dah batang buluh ibu. Dah telung puluh. Selawe yang cepat ke? Ben. Selawe mana? Apa apa? Selawe mana? Peringan rong buluh. Ya Raisa. Selawe mana? Raisa, lima bat, lima bat, 5.000. Selawe mau, bis lawe tadi dua, kerasa gede mas, kan penak lenggowo, ya? Lima ribuan, biji, iya per biji, berapa mas? Pergi nggak betul? Ya, ya telu, telu malas, bisa selawe? Loro, eh budi loro, lima batan loro, lima batan loro. Oh ya, cici 5.000. Rasanya bu, kalian telu 15.000 bayaran. Nya telu 15.000, nya tukur neng. Belum ya. Bona, iku orang nyang nyangan, bangku beralan masak dinyang. Kalau pakai leceran, malas buri. Tetap gelem, tangger sing pengalaman oma, ya. Tetap gelem. Ah. Ngeter ya. Bener wae. Ono kae wetang ta Mbak Makrona. Ngelak bojone. Iki jenenge istri istri sing solehah ngene iki nggo conto. Bojone ngelak tok wetang. Ya, agi mulih kok pesangan pangan. Wah disalami sayang. Oh wis jenenge yo nggo conto. Aja wae kuwi lho ngayal. Kuwi lho nanyangin lho mundur maksudku. Jaga-jaga. Iki jenenge nggo conto masyarakat. Nanti-nanti berdua ya ta kuwi. Jalannya bojone koncoku mulai digetak-getak bareng jaluk ini rakyat bingung ya ada yang ada gue Sita tak sakit tang puluh selawe rong puluh molas 10 dong 10 rumah mau lo apa itu dong mana ibu mana ibu mana ibu ini ya mana ibu iki lho. Aku alo. Udawa ora ngiwangi aku ngiwangi penonton. Udawa, udawa. Iki, Dek. Iki rada cilik gelem, Dek. Sak atase 10 bar nang iki. Ana sing 15 bar. Rada cilik rada gede. Kok kamar tidur lho, Dek, ngene praktis tenan. Wah, kandhani kok. Anyar ya padha. Ya yang swidak to, Lur. Tak jaket 10. Telu lima, telu puluh, selawe, rong puluh pol macamnya selawe ya ya rong puluh udah ngetan ini lima lah saja gah ya nyara apa-apa, wes rong puluh ya udah lima lah saja wes loro lima lah saja wes eh tiba cici deh cico malasnya hanya deh malasnya buri masih kok buri malas mana ya malas mana ya mentanya aja ben. Rayaan ben ngawur aku ben sepenting kita payu malah sebenarnya nanti bang emang oh iya bang ya dek lebih butuh dek ikinya malah semangat ibu nah halo mas ada sini mas sini sini ya putarannya ya kita tak kayak sanggup sini sini
sini uang jajan ya Dek ya. Makasih Bos. Dari Pak D tangan kanan. Makasih. Ya, saya dadah. Alim. Saya dadi guru ya. Makasih Bos. Itu 35 nya. Ya, mas apa suwene ra jamak kowe iki. Suwe. Apa iki ngalamen kok kowe iki? Nonton marekonah ra wis suwe sih carane ngono ya mari jengkel ngono.